pucuking sambut nyenggopo ing jaran brabat lakune ngrata yayah Prabangana. Ingkang petak mambah ngawiyat sumusuping hima himantaka reta Kyai Jaladara. Nalika mangke bidaling Sang Dutragung akarya gara-gara sumundul kaya nganjung Salaka. Sigra Hyang Manik Mayandata marang Kadang Jawata Datur merpeki marang patenganing Narendra Dwaraka ingkang den kepalani Hyang Narada mangkana sabdane. Inggih Kresna Manegar.